tunjuk ingat dalam yang Romo, saha yang Putra, yang Roh Suci. Amin. Semoga dalam Gusti Yesus Kristus, asih tresna dalam Allah yang Roh lan yang Roh Suci, tansah manunggila. Kadang ingkang kinasih Gusti, wonten ing sembayangan memulai kalih taunipun sedherek kita Ibu Roberta Armiati, sedherek kita menika kita kepengin ngetingalaken iman lan dhateng Gusti Allah ingkang dados sumbering karahayon sejatos satunggiling pratandha ingkang baken lan penting saking dhatengipun taun rahmating Allah ingkang inggih menika kabungahan lan suka gembira ingkang sejatos. Pramila kita ugi perlu nyuwun kula sembayangan arwah kangge sedherek kita Ibu Roberta Armiati ingkang sampun katimbalan dalam wonten ngarsa dalam Gusti kalih taun kapengker dados ungkapan iman dhateng Allah. Mugi-mugi krana sembayangan ibadat menika saestu sukmanipun Ibu Roberta Armiati pinanggih katenteman langgeng lan pikantuk pangapunten sedaya bapakanipun. Ibu yang pun bangsa kita nimalayangaken kangge kagem sedherek kita Ibu Roberta Armiati ingkang sampun tilar supados kaparingan kabingan ing swarga langgeng lan ugi kita nimalayangaken sedherek kita menika brayat ingkang tinilar umat supados saged tansah gesang ing saklebeting kabingan lan suka gembira ingkang sejatos. Sangke